ketoke, Mak. Sing tak ketoke oncek tewele. Wes sedulur kaya ngene iki. Carane oncek apa gori ya, Mak? Gori. Dimasak nganggo daging ya, Mak? Daging. Daging apa balungan? Balungan. Wih, saenake ki nganggo apa tempe bosok ngono kae. Ora nggo tempe bosok. Ora. Iya. Ceceke. Hah? Oh, bumbune kae sedulur. Kae bawang merah. Kuwi mate tuku apa tok endi? Panen. Oh, panen dhewe. Ngeri. Apa Mbak Sugini Mas anu? Njaluk aku wong. Oh, bawang apa jenenge, Mbak? Bawang India. Bawang India. Abang. Ya sedikit demi sedikit. Ki war di oncake Pak Surono jenengan mboten turun. Ora tahu ya. Oh. Sedulur. Kayak sampinge yo kur kari metik iki lho. Apa iki ki, Mak? Rico. Merica iki nek kari metik. Diolah sik ngene iki, Mak. Ora rene abang ya kek dipeki kek di pepe di oncek. Iki jenengan iki sak jose kreativitas tenan iki. Kuwi mricane yo ndadi. Lah janganan ora tuku no kaya nek kembang kates barang. Idong jeruk nggo bumbu yo an. Sak jose. Nggih pun Mak, pareng Mak mboten nyuwun jenengan. Ora. Oke. Sri. Semangat Ya. bolo, golek duit ya bolo. Ah, semangat golek bolo. Golek bolo. Sing golek bolo. Cicik. Penting aja golek bojone lho. Oh iya, siap, Bos. Ayu kok. Lah yo aduh-aduh kok golek weh. Wih. Terus komboyo lali ora disia-sia wis njaluk di. Ora. Setia iki. Cek 1000 iki. Asine gede-gede lho, open bolo. Heeh. Kuwi Lombok kuwi. Ora bolo 2000. Ngene. Ya. Terima jujul apa ora, Mbak? Terima jujul lah. Aduh, iki kok Kok terima iki jujul. kahanan lagi morat-marit bolo. Aduh. Sing penting ora 0 rupiah. Ora no. Hampir. Aduh, padha iki. Beginilah suasana pagi di desa yang selalu bikin hati tenang. Nggo Mak, mriki napa Mak? Bagi kami pedagang sayur keliling, gak peduli panas, hujan, jualan keliling jalan terus. Sayurannya ada. Kami tawarkan aneka jenis sayuran yang kami bawa. Saat yang dicari ada dan sesuai, rasanya senang sekali. Kata orang memasak sendiri itu lebih hemat. Bisa buat seharian. Kalau menurut kalian bagaimana? Suka memasak sendiri apa beli yang sudah matang? Jadi seperti ini. Saat pembeli sudah selesai, kami suka tawarkan lagi tahu, tempe, kerupuk. Ya siapa tahu mereka lupa dan beli lagi. Pernah nggak kalian membayangkan hidup di desa pagi-pagi di teras rumah, menikmati lingkungan sekitar sambil ngopi? Siji meneh. 2000. Kalih napa meleh, Mak? Oh, cici soteng. Lomboke, Mak. Bubur. Terus main linggang golek ke jenang anake iki lho. Pol. Murah meriah. Murah. Lah iki loro iki lho, Mbak. Yuran mutiara. Oh iya. Kayak aku ke plastik kuntek iki, Mbak. Kepiye? Plastik. Nanti Mbak Ren. Mbak Ren. 2,5. Nggih. Ameng loro setengah. Apa, Bu? Aku golek sop-sopan tok. Oh iki. Diborong asal Bu. Soteng lho, engko mlebu. Sapa? Mlebu YouTube engko. Walah. Rapo apa ya, Bu? Men ngerti wong liya daerah, wong Sumatera, wong Kalimantan.
wong ayu cuman ngendi. Lah nggih. Gimana kiri? Ora Udah wong sama wis. wong Wonogiri ki ayu-ayu yo. Wis, Yo, kalian apa? kangkung kali karo. Kampung kali. Aku sebenarnya kangkung sih kita. 1.500 namian. Mbok kali sisan. Mau ninggal 500. Lho, roiko enten. Ya, ira itu. Kangkung masak. Oh, lah niki jenis pari napa niki? Iki segrek. Oh, segreng. Segreng Handayani yo. Mamaku wis luar pindo lho ya ini. Ulur pindo, Mas. Ulur pisan ora dadi. Pindo tuwa. Heeh. Nah, iki termasuk perjuangan iki ngene iki, Mas. Ya. Diuji. Diuji ulur pisan ora dadi diuluri meneh. Oke kancane, Mas. Ngene make, ngene Pak Demulat ki kayane iya kae. Nyuwun nek. Nggih. Diuluri meleh ya. Yo pisan ora dadi ngono, Mas. Tenis prosesnya kali kali ini. Lah nggih kok. Niat perjuangan, niat ujian ya, Mas. Berarti sinten? Kowe. Kula nameng jagung kalih anu kacang. Ya iya. Lah anu wektune sing mboten anu kula. Uya-uyaan Mas engko nek anu. Jagunge kan tak waya apa iki ora kemurusi. Nggih. Lur. Suasana ning desa. Terkadang bahagia itu sederhana, menyapa warga, perhatian kecil tapi penuh kehangatan. Lah Mak Pari orangnya wangi, Mas. Orangnya wangi Mak Pari. Oh nek beres kok kono wangi. Lah mau rampung dhewe wingi. Oke, lah kok biasa. Jenengan ki cepet lho. Ki jam pinten niki wau? Isu mau jam ya jam 6 ae. Oh, ijek anu berarti ijek peteng ya. Tonjo sik bar tonjo langsung diuluri. Jenengan iki luar biasa bermobilitas tinggi. Kancane esuk lagi wedangan wis tekan ngalas. Ya nek kasare wong tani nek panen ora berjanji. Oh. Ulur kate pindho. Eh. Ah nggih sabar Mas, berkah barokah hasil enjing. Nggih pun Mas, pareng Mas. Kerupuknya habis. Baik lagi Mas. Ayam. Tempe, Mbak. Bakal isian. Kita jagungnya res gede-gede gitu lah, mboten pangan uler rek. Lho niku tadi uler kok ya anu Mbak obat. Yung. Oh, obare, Mbak. Enak obatnya. Tangkil nggon apa enak? Pinten? Ini ya Mbak, alir. Ya anu kae, tur-tur ngono. Semprot kae nganggo. Oh, udah pinten regane? Piro Mbak? Ono pulo kok piro? Murah. Murah dah. 30. Iya, Mbak. Ini telung ewu. Karo loro setengah 5. Rokok meneh. Sop-sopan. Jangan tutup. Harus siji iki. Ora nu tuku apa? Nandur ketan ya ingin ulur nek. Arep
Terima kasih untuk kalian semua yang telah mampir ke saluran kami. Dukungan kalian berupa komentar, like, dan subscribe membuat kami sangat bersemangat untuk terus berkembang. Harapan kami semoga hari-hari kalian menyenangkan, diberi kesehatan serta kelancaran rezeki. Bar dodol langsung kegiatan gawe pager. Ya wis jan luar biasa, bermobilitas tinggi nih Mbak Tutik ya. Iya Mbak Darmi. Oke, kreatif. Kreativitas desa tenan luar biasa. Siap, kreatif. Kata-katanya kreativitas ya ada batas. Ya siap luar biasa ya.